asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wontenipun ingkang sing tanglet bab anak lam daur. Nah niku basaipun anak lam daur niki kirang umum ngoten. Dadose anak lam daur niku basa umume lare ingkang lair mboten enten bapake. Maksude mboten enten bapake niku lair di luar nikah. Hasil pacaran seneng-seneng menika akhire ingkang berbuat ingkang dilarang Allah meniku. Dados yuga lair maka basa umume nggih menika anak lam daur. Umumipun anak di luar nikah. Lah niku yo napa hukume? Lah niku lek hukum ten ngajenge Allah nggih menika senajan boten diridani dhateng Allah nggih didadosaken takdirih ingkang wujud sabeneripun menungso. Nggih, lah niku ingkang sing tanggung jawab sabenere nggih bapak kaliyan ibuke. Napa malih nggih bapake menika sampe mboten ngakoni akhire mlajeng menika. Akhire larine nggih mboten saged sepenuhé kados larih umum. Niku nakal mergo mboten angsal kasih sayang walaupun nggih enten kasih sayang tapi dugi mbah-mbahe menika. Lah niku nggih intih menika elmune niki tetap diijini dhateng Allah senajan yugane larih niku wau angsal pendidikan lari lam daur, lari di luar nikah. Lah niku nggih tetep berhak untuk hidup. Ingkang jelas menika niku ingkang tanggung jawab sepenuhnya adalah orang tuanya. Lah niki mboten maksude mboten kados umum lari niki. Misale dados wong, dados tiyang niku lek mlebet dalam melaksanakan larangane Allah menika cepet. Senajan enten musala, senajan enten langgar, senajan enten perkumpulan agama menika. Biasae lari ngeten niki dados nggih sing ngrusak menika dados benalu, mudah untuk memprovokasi untuk jadi provokator, adu domba krana kumpulan napa mawon menika napa malih kumpulan ten agama kathahipun nggih sing pados nama-nama menika. Maka lari lam daur iki cepet. Niki pengalaman pribadi, kita pribadi ngoten. Termasuk kula niki. Kula tanpa mondok, tanpa pendidikan, tanpa keturunan yang jelas katanya menika kula niki ilmu sesat. Dana teroris. Lah niki sumbere niku. Ngesakaken lari-lari sing lara ati krana kula mboten pendidikan, mboten mondok saged nyampaikan hak keberanipun Allah. Walaupun niku lewat mulut kula. Niku ilmu hak Allah, iku ilmu sesat, iku ilmu ngoten-ngoten menika. Kenyataane kula tingali niki wau, lari-lari niki wau sing ngucapaken nggih di luar nikah. Nggih termasuk pelaksana menika, nggih termasuk awake iki ambek menika. Lah niku nggih sakno derek-derek enten desa kradenan enten desa kula niku dibodohi, didoktrin oleh orang-orang yang dianggap sebagai pemimpin agama. Memang dia itu penyampai agama tapi perilakunya gen jahiliyah lokal. Intinya mereka adalah tukang-tukang fitnah yang bergedok agama, walaupun ngimami, walaupun punya santri, walaupun ngajarakan hak kebenaran Allah. Bukti laku berapa saudara mereka menjadi perilaku gen jahiliyah, merubah-rubah kehendak Allah. Lah niku nggih mudah untuk melaksanakan, niku mudah untuk memfitnah.
Maka pun ngerti kita dikentil ten ngalor ngidul ten masjid mriki njaluk bayaran mari ceramah. Kenyataan ceramah berapa tahun niku mboten manfaat. Krana nggih niku wau. Tukang fitnah bergedok agama. Nggih, masjid mboten tumut napa-napa gotong royong mboten. Malah kados-kados nguasai ngoten menika. Dugi wong tuwane nggih ngoten purun munggah teng masjid, awake munggah teng masjid tapi ceramah ngerti bayar-bayaran dugi dhuwit kelontangan menika. Niku mboten isin. Krana pun perkumpulane kados ngoten akhir zaman iki. Kados-kados bener diceluk Gus, diceluk Ustaz, diceluk Kiai, oleh mulang-mulang ngaji menika tapi nggih mboten kados ngoten. Boten berkaca diri bahwa mereka adalah orang-orang yang di dalam Al-Quran atau di kitabkan Allah fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan. Lah meniku atas-atas jenengan lek ngaos percuma mawon sampeyan ngaos-ngaos ten tiang-tiang kados ngoten menika oleh rami kados piring seng niku enten ulama waliyullah mengatakan iku jamaah piring seng moko mboten manfaat blas. Nah niku nggih intine niki atos panjenengan lek enten perkumpulan sampean tingali kumpulan niku katan lari sing anggota di luar nikah atau anak landaur menika menawi panjenengan gadah putra putri lek kekancan lek kekoncoan dolan menika pun sampai kados kumpulan lari-lari niku wau moko gampang terpengaruh yugar-yuganipun panjenengan pados mawon ingkang kanca ingkang kancanan ingkang sing sami-sami sakbenere yang menjadi keturunan penerus pejuang agamaipun Allah, penerus perjuangannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki wau intine anak landaur yang lahir di luar nikah tanpa seorang ayah niku wau sing tanggung jawab sakbenere nggih tiyang sepahe krana niku wau enten darah ingkang sing saderenge diakad nikah nika pun enten dados enten nggih basa enten darah ingkang nggih sing tukang-tukang fitnah menika wis basae darah enten campurane syaiton ngoten mawon nggih. Atos-atos panjenengan ngaos sak benere sakniki pun semrap elmune sampeyan jaga sak temenane putra-putri pun panjenengan. Mugi-mugi keluargaipun panjenengan sedanten lek pun ngerti ilmu niki sampeyan jaga sak temenane sampeyan dadosaken putra-putri panjenengan ingkang kumpul tiang-tiang ingkang soleh ingkang diridhoni ten Allah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.